Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Pripun kabare sedaya? Alhamdulillah, Bu Guru nggih sae-sae mawon. Dinten niki kita sinau basa Jawa. Sadurunge kita sinau basa Jawa, monggo kita sareng-sareng maos donga rumiyin. Ila hadratin nabiyil mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa ila hadrati Syekh Hasim Asy'ari wa ila muassis ta'limiyah Kebonsari wa asatidina wa talamidina wa walidina al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma waj'alni min 'ibadika sholihin. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadinilladzi tanhallu bihil 'uqadu wa taghfariju bihil qurabu wa tuqadu bihil hawaiju wa tunalu bihi ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumillak. Dinten niki kita sinau basa Jawa ngidentifikasi jenise tembung lan ukara. Artinya mengidentifikasi jenis-jenis kata dan jenis kalimat. Nah, saiki ngidentifikasi jenise tembung. Tembung mau apa artine? Tembung iku kata. Jenise tembung ana loro, yaiku tembung aran lan tembung kriya. Apa sing dimaksud tembung aran? Tembung aran yaiku kata benda. Apa ae contohe kata benda? Tembung aran yaiku contohe kaya to oma, kursi, meja, angin, lan siti. Lho Bu, siti kok kelebu tembung aran? Nggih. Nama orang kalau di bahasa Jawa itu masuk ke dalam kata benda, yaiku tembung aran. Dadi jenenge wong kalebu tembung aran. Sakniki tembung kriya. Apa tembung kriya iku? Tembung kriya yaiku kata kerja. Kata kerja lo ya, bukan pekerjaan. Beda. Kata kerja dan pekerjaan itu beda. Contohe kata kerja iku apa ae? Nah, contohe kata kerja, contohe tembung kriya yaiku macul, ngombe, mangan, nulis lan gambar. Apa wae
Sing bocah-bocah lakoni ya iku jenenge tembung kriya utawa kata kerja. Lae pekerjaan iku koyok guru, polisi, tentara, dokter, iku jenenge pekerjaan. Lae tembung kriya iku kata kerja. Paham nggih? Alhamdulillah. Nah, sakniki ngidentifikasi jenise ukara. Apa artine ukara mau? Ukara iku artine kalimat. Jadi mengidentifikasi jenis-jenis kalimat. Nah, sing kita pelajari saiki ono telu. Sing pertama, ukara andaran. Keloro, ukara pitakon. Lan, ukara pakon. Apa wae bedane telung ukara iki? Nah, saiki dibahas setunggal-setunggal nggih. Ukara andaran yaiku kalimat pemberitahuan atau kalimat informasi. Basa Jawae ngandani. Nggih, kalimate ngandani. Contoh. Nah, niki ciri-cirine diakhiri tanda titik. Ya apa contone? Niki saben tahun murid kelas 6 piknik menyang Bali. Titik. Kalimat informasi kan nggih, ngandani. Saben tahun murid kelas 6 piknik menyang Bali. Aja lali ciri-cirine diakhiri tanda titik. Pun, lanjut ukara pitakon. Ukara pitakon iki artine kalimat tanya. Dieling-eling pitakon. Takon artine kan tanya. Nggih? Ukara pitakon artine kalimat tanya. Apa ciri-cirine? Nah, ciri-cirine ukara pitakon yaiku diakhiri tanda tanya. Ya napa Bu contone? Nah, niki contone. Sapa jenengmu? Piro adikmu? Sopo jenenge bapakmu? Nah, iku jenenge ukara pitakon. Paham? Lanjut. Ukara pakon. Nah, ukara pakon iki artine kalimat perintah. Yang tidak tahu kalimat perintah, berarti kalimat ngongkon. Perintah ngongkon. Nggih? Nah, ciri-cirine ukara pakon yaiku diakhiri tanda seru. Contoh, sepedai umban. Ngongkon kan nggih? Kalimat perintah. Terus nulis sing apik, PR-mu garapen. Iku jenenge contohe ukara pakon. Faham? Alhamdulillah. Dibaleni maneh karo Bu Guru. Ukara andaran iku kalimat pemberitahuan diakhiri tanda titik. Ukara pitakon, kalimat tanya diakhiri tanda tanya. Ukara pakon, kalimat perintah diakhiri tanda seru. Bun, lanjut. Sakniki carane nulis ukara nganggo pola jejer, waseso, lesan, lan katrangan. Lho Bu, kepriye carane goleki jejer, waseso, lesan, dan katrangan ing sajroning ukara? Nah, carane ngeten. Nomor 1, lek goleki jejer, berarti nggawe kalimat sopo utawa opo. Lek goleki waseso, nggawe kalimat lagi opo utawa kepriye. Lek goleki lesan, ngeten lah lesan iku mapan ana ing burine waseso. Mesti lesan iku ana ning burine waseso. Nanging ana uga ukara kang ora ana lesane. Tapi tidak semua lesan itu ada di dalam kalimat. Jadi gini, Bu Guru ulangi. Yang namanya lesan itu pasti ada di belakangnya waseso. Tetapi tidak semua kalimat itu ada lesannya. Terakhir,
Katrangan. Nah, katrangan iki iso keterangan panggonan utawa keterangan waktu. Tasik bingung? Nah, lek bingung coba diperhatikan kalimat iki. Contoh, sapiku mangan suket ing kandang. Ya apa mau carane golek endi sing jejer, endi sing waseso, endi lesane, endi keterangane. Coba diperhatikan. Jejer. Mau gawe kalimat sopo? Dari kalimat sapiku mangan suket ing kandang. Coba, sopo sing mangan suket? Nah, sing mangan suket sopo? Sapi kan nggih. Berarti sapi iku termasuk jejer. Terus goleki waseso. Lagi apa sapine? Sapine lagi mangan. Berarti mangan iku waseso. Terus lesan. Mangan apa sapine? Sapine mau mangan apa? Suket kan nggih? Berarti suket iku lesan. Terus cara goleki keterangan. Ing endi oleh mangan suket? Nah, sapi mau mangan suket di endi? Oh, ing kandang. Berarti ing kandang iku termasuk katrangan. Paham nggih? Alhamdulillah. Sampun mantun pelajaran dinten niki, mugi-mugi saged bermanfaat. Pun supit. Tugasi dikerjakaken, materine wau dirangkum ten buku tulis. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.